Tresno ya tresno ning ya pamotan iki jumateng dulur-dulur sedaya nggih. Dut, aku arep nyanyi Dut, bisa Dut, sepurone Dut. Nalikaning udan grimis wong kelingan sliramu wong manis datan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati Wanan ciratri saya larut animbrungat titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno larangan sak medine yen to emong gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dodo ngono lho Mas Gendung lorong tak simpen nganti puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darabe wong liya nalikane udan grimis mung kelingan sliramu manis asik enak jatan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wana ciratri saya larut animbrungan titan saya nglangut asik mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno larangan samestine yen to gawe lara luwe becik tak simpen sajroning nyawa wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu
Monggo Mas Ri tembangipun gantos panjenengan. Mas Rianto Lagune Panggang Jerakah iki. Sambit Ponorogo. Rengu katur panjenengan. Oke, Wil. Surya Laras. Sejake katon rengu enten apa niku dene sampun tangu dikakak ngaten sakniki jur benten apa pancen sampun bosan ing mongko prasetyamu rata keker wali watu boten badhe lintu nanging kok ngene wasik kadon burine apa ya aku jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumadange sela langgeng dadine rontang-ranting kaya dijerjeng wekasan montang-manting ana kang wis kalegan ngumbar katresnan ra mikir bebrayan balik jeraku wis kadung kasurung hatiku mung tansah rengu asik monggo Monggo Mas. Tilarane ritek pokoke ujunge penak. Tilarane ya ora apa-apa. Suwe-suwe rek penak dhewe. ya rasane yen dilarani pangga eling tekaning saiki atiku kebacut lara mergo kowe tega mentolo apikmu mung ana lambe jebul amis kabeh tak tresnane ning arepku kowe tresno ning burine malah gelem gendro aja nganti nyawang aku yen to weruh nyepeti mripatku alu ngaliya kowe timbang dadi klilep sak lawase biyen madu dadi racun tikus
ketun Ah, wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku golek ganti neng ati nggonku golek bot abote kepengen ketemu najan adoh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku Ah, kaya sinandal atiku lotu metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal ndeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kodak ketemu yen pancene dipisah gawe kelo ati selawase Suryawaras bro. Terima kasih thank you matur suwun Kang Mas Rianto 15 September Kang